Mbah, Apa le? opening, Mbah. Oke guys, balikan kalau aku mana? Mbah, aku iku ditakoni wong, Mbah. Apa le? Jenengan niku kan bijak to, Mbah. Lah. Saiki kayak ya, Mbah, 5 wae tips hidup ben slow ngono lho, Mbah. Ya le, terus Asia penawat nom. Yang pertama, urip gue kadang slow, ngakoni nimbangi dan syukuri. Senajan depamu gosong kok wajan, tetep gue syukuri. Iku iso wae ngarai ora Disakiti. ya iku sing iku le. Kan. Urip gue kok titiran, kadang banter, kadang ngalon le. Kadang urip lantar, kadang urip seret. Ya itu akhir katip urip. Nek urip lantar terus loro. Nek selu ya ora. Nek mantar sak jam loro, apa maneh awase. Karena wong urip ku sing tenang. Telu. Nyacekno kok ya apa kotoran. Ngatur sing bisa motor. Kang mandek, kaya urip iki. Kadang ngedeki motor, kadang ngedeki seret. Pokoknya nek wani wae. Papat. Selawang apa pengemudi yang ngajar wadai apik, isine lu ngerti apik, iso wae ono kaya urip iki wong sing sawange apik, mesti pribadine apik. Balikane wong selawangane kawadus, mesti satine bagus, iso wae bermata sing apik sing ora ono bandingane. Nah, terakhir kata nak apa wis sangga, ternyata nomor budi, haji, panjang, apa selalu tetap panggilan ini yang mengisah. Kayak udah ini, tapi yang mengisah itu pada panggilan ini. Pada masih anak pejabat, buku ya anak pejabat, anak tukang bangsa, apa nanti tukang pejabat, kancatnya pada baik. Tetap sore sama puasa. Awak iki ngrasa luwih puasa. Saka sing mau puasa. Iku le, lima tip urip saka aku. Ya wae praktekno le, engko ora urip luwih enjoy. Ya wis le. Aku arek gawean mulai. Yo, Mbah. Wis, Mbah. Iya. Makasih, Mbah. Dadah. Dadah le. Dadah.